Sing omahe adoh ngendi? Pundi? Yang janda saja, punya anak kecil ada enggak? Sing rondo duwe anak cilik JSD. Enek? Anaknya kecil? Ya kayak putih-putih kayak Pak Sikul. Luwih manfaat kuwi. Sing anake cilik SD? Enek? Oh iya, engko gek sampean, berarti sisi lor putih kae, sisi kidul sampean. Bae garangan niki, biuh malah ngaku bae garangan. Niki nek ra ST-nya ya ora enek. Wis ngapunten Mbah Yai ya Allah. Sebagianku pancen yo ngene iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Mbak Siti Munawaroh. Siti Munawaroh. Dalamnya pundi? Jabon Merican. Kediri. Merican iki Kediri kon. Aduh ya, lumayan. Cedek nggih. Oh kilen kali. Nggih. Mbak Siti nggih panggilannya. Nggih. Merican. Garwane teng pundi? Meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sudah berapa tahun yang lalu? 3 tahunan, Gus. Namanya sinten? Sukaryadi. Allahumma ighfir Nyuwun lahu warhamhu pandongan, wa'fu anhu. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Ngapunten Mbak Siti. Terus jenengan teng griya kalih sinten? Kalih yugane kalih bapak ibu. Yugane kalih bapak ibu kandungin jenengan. Nggih. Yugane setunggal. Kalih. Sing ragil? Sing ragil kelas gangsal. Kelas gangsal. Terus sing barep? Kelas STM, Gus. STM. Kelas tunggal, nggih, kelas tunggal. Kelas 1 STM. Nggih. Berarti ngeragati cah loro. Nggih. Nyambut damele? Sadean nasi tumpang. Isu. Nggih, injing kalih dalu. Oh, gak ada warung teng griya. Nggih. Luar biasa. Hebat. Mampir, Gus. Oh, siap. Sesuk bar ngaji nggih. Nggih. Yo, iling-ilingan to. Sesuk bar magrib mampir ning nasi tumpang. Sokon mampir bareng. Yo, tenanan mampir. Yo gratis. Niki ada sodakoan dari Mas Afif Fakhrudin, Bapak Mujiono, Bapak Afif Fakhrudin Wijaya, Bapak Albert Jua, Ibu Veronica Malaysia. Terus iki toko Mas Kencana. Siki tak buka dadi sitok wis ora usah sebut neh malah dadi riyak engko. Matur suwun. Lho sik, matur suwun piye arep duwene kabeh apa piye? Enggak. Jenengan ngragati cah loro kuwi terus karo warung. Nggih. Oh, biyen bojone ninggalin apa gerah to? Nggih. Oh, Jantung, gerah. Gus. Oh, ya Allah, innalillahi. Niki ngaji niki pertama kali kula. Boten lebih banyak. Teng pondok teng Blitar nate? Belum nate. Pertama teng pundi, Bu? Pertama teng pundi? Kandat. Oh, anake sing ragil wedok apa lanang? Setri. Oh, nggih. Yen disangoni piro? 1 juta nggih. Wong sirku malah mang 2 juta. Sirku malah 2 juta. Manut wis, Gus. Ya wis nek njaluki 1 juta ya wis. Aku ki ya ora angel-angel. Nyun tulung Gus Jalal gen duwe penggawean ngitung dhuwit. Piye Mas enek apa ne Mas? Beh. Ya, ji loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ji loro, telu, papat, 5, 1.500.000 to. Amin. Iki. Amin. Karo iki iya rung di bojo tak kei sarung. Heeh. Kesel sing ngitung. Gus, yuk. Liyane ra usah meri, Ra usah meri liyane. Gelem bojomu kena jantung apa piye?
Pancen masamu ya sorong ngopeni cah cilik kok. Gus sarunge yoga kula. Oh iya nggih. Jaler to? Sing Nggih. STM. Nggih. Nggih. Pun, sing cilik nyan pondokne niku. Pun pesen kula. Insyaallah nggih Gus. Nggih sembarang ning ndi, pokoke sing pondok sanating genah. Nyuwun barokah. Mbah Yai nggih. Nggih. Barokah Mbah Yai mawon. Nggih, amin. Kula wis rawat ing barokai. Lah kuwi kan penggawean kuwi wis mek ngene iki to, Pak. Bakul blonyoh ngene iki. Pembarokai aku. Lah nggih dilalah jenengan iki tak apusi kan percaya, ngono lho. Ki panggah kok undang ora kok undang ra apa jane. Iso leren ning omah. Turu. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora usah dibedheki apa-apa, wis pahit uripe. Nah, rapote, engko nek sing liyane, sing kono, Pak. Sik. Ora usah bengak-bengok sing kono. Lha iki berkah iki. Sing melok sedekah tenan duit melok akeh tambah akeh. Pinten iki? 16,5. Ini 17, 18, 19, 20. Ya. Cobi mik. Ayo Pak Gul. Mlakune suwi men koyo manten anyar. Ya aja kok silakne sarunge ngawut ya. Liyane aja semprit-semprit iki nyapa sik, sabar. Parkir apa piye to? Yo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nami kula Syahana Fajar Koiri Lase. Wah, kelair ning Taiwan apa piye to? Panggilane sinten Mbak Ase? Ana, Mbak Ana, rumahnya mana Mbak Ana? Kresek Temborejo. Pesantren, Oh, pesantren cedek. Bojone teng pundi? Kesa. Bisa ning ndi? Tidak dinafkahi, cerah hidup. Oh, alah kadung grogi ya. Tak kira kena apa ngono ya an. Terus nganu kisah teng luar negeri berarti. Nggih. Dan jan teng griya ada sinten? Kalih ibuke, kalih bapake. Anake pinten? Setunggal, tasik TK. Pundi? Niki. Ya Allah, kuwi. Wes ngono, dihitungne Mas 1 juta Mas. Wis iki mah manfaat. Rukun Islam enten pinten? 5. Apa ae? Sahadat, sholat, puasa, Wis bener Zakat. ngono tenan. nggih, Terus haji. sahur ra enek. Wah iya, aku ki mek takok 1 juta Mas. Pundi niki? Nggih. Pun 1 juta. Nggih, matur Dungakne. suwun Gus, mugi-mugi. Mbah Yai niki sehat. Amin. Ya dongaaken 1 juta. Wes ora usah suwi-suwi. Nggih, matur suwun. Nggih. Nggih, sik. Iki. Sik. Iki. Sepuh iki. Ya Allah, pun Mbah, ampun mengkokok Mbah. Bahaya tenan ya Allah. Dicekel mike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin qiraat juz 9 surat At-Takadzib kalau boleh, kalau tidak. Boleh, namanya siapa? Kalau dek apa itu? Dek KTP Suwarsi. Tapi kalau disuruh nyanyi Spanyol Paula Jacinta. Oke. Pernah pira. Ngapunten Mbah Yai, ngapunten. Beh. Bayai nyuwun Ya, lagu ibu nggih. nyun ngapunten Mbah Yai sik. Bayai lepate mengke nek klentu wong niki kula dianu pondok Pak Yai Danu. Aura Jessica, Nggih, Paula Jacinta. Paula Jacinta. Kalau disuruh nyanyi Spanyol yang gini tuh, le pidáis competition, hidup itu penuh gairah. Oke, Yan, Bu, panggilannya kalau hari ini siapa? Jersey tapi bakor kelor ya sepi nih pacar kubura Ngadisimo. Rumahnya mana? Rumahnya Ngadisimo tapi aslinya datangan pondok itu loh, Pak Turmudi. Nggih, oh celak mriki. Nggih, kula pengen kiraat. Garwane teng pundi? Nggih, teng griya sakit-sakitan. Oh, nggih mungkin gak sehat. Pesen niku nggih pengen tanya kayak gini baru kula ngeten. Engko teko ngene. Sebenarnya orang hidup itu tugasnya untuk apa gitu ya. Gitu. Minta jawaban ya Gus ya. Siap. Gus, who friend Gus handsome, my have. Who friend. Ya. Ini. Gitu. Bisa. Cari.
Oh, apa nyanyi Inggris tadi? Anu Inggris toh. Spanyol ya? Ya gitu. Lah Spanyol ya bisa, John Lennon ya bisa, tapi ndak celok lagi viral itu, dekeme bakal kelor sepi aku nek pas nangis. Coba apa John Lennon? John Lennon. John Lennon apa Spanyol terus mengke ditutup nggih nglebur nek dosane nganu kiroat. Ngono ya. Ya. Nggo Bu Jersey. Lebih dahsyat iki Martin ya Rotoy. Lebih dahsyat competition hidup itu penuh gairah. Hekelenar, kebre amo piala itu untuk hidup. Para pipi, hekelokar, o corazon para ganas. Kamu kini obel isun para dekul. Tenis berayona estrelela. Konsiko eno honor la kepadelamo. Dwiwigo, ale ale ale. Go, ale ale ale. Lebih dahsyat competitions lagi nanas. Go, gumun kula ini kula. Gumun kula ini bakul sepi lho Gus, dongakno to Gus. Nggih, niku Spanyol. Spanyol. Lah mari bet saged. Napa? Mari bet Den Basan Moon singing on Nimti Sweet. Aristin, do the please we used to meet. Pilih aku angan-angan Gus Idam ya sarek patang wulan. Janji ning uwak aku dhisik dhewe. Maksudnya napa kok angen-angen kula, Bu? Dek, yo pengen niku lho ngutarakne niku lho pengen surat akadis. Ngutarakne kiroat itu lho. Kiroat. Nggih. Pengen kiroat. Nggih. Oh, pun kenal kula pertama kali to niki ketemu. Nggih pertama kali. Oh. Sadurunge pun ngerti kok ngendi? Bojo kula niku Blitar, Pakunden. Oh, tanggane Mei, heeh. Nggih, Pakunden Pasar Paing. Ya, siap. Matur suwun nggih dikek kesempatan peh. Siap. Mengke kula kei karpet niki. Nyan dodolan apa? Kelor tapi sepi. Pun mengke nyan titeni, tapi aja dinggi ning omah, dinggi dodolan karpet iki. Nyan titeni engko mari dodolan kelor nggih karpet iki rame. Matur suwun. Tapi nyan aja nesu nek wong ngongkon nyanyi Spanyol. Mboten. Lebidai. Nggih, lebih dahsyat competition hidup itu penuh gairah. Wis kira acik. Mbah Yai kersane pirsa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullah dilokne kafir ya aku tahu. Walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqum. Gus, maaf loh nek salah ya. Ulaika humus siddiquna wa suhadahu inda rabbihim. Lahum ajruhum wa nuruhum bainakum wa takasurun bil amwalil wal aulad. Maaf ya swidak pitu umurku. Umure sudah itu. Oh, lebidai. Ya wis, ngeten karpet niki njan nggih dodol. Pun niki dongane niki pun ampuh iki. Nggih matur suwun. Ya, engko nek laris iki kayak ana karpet iki, duwite pira ya? Enake pira ya? Lho. Pengen bakul Lah ketoke rabet tok ya Mas Rai bojone urip kok jian. Gerah napa, Bu? Nggih, volip. Terus? Volip hidung. Heeh. Kalih sama? Kalih kadang-kadang jimpe ngoten lho. Jimpe. Oh. Nggih. Putrane pinten? 3. Sing ngewangi teng griya ngopeni bapake sinten? Nggih. Kula kalih sing alit. Anak sing ragil. Nggih. Umur pinten sing ragil? Tasih napa niku? Semester 6. Poh, kuliah ning ndi? UT tapi jadi ya pengen ning Malang tapi nggih duwe apa kelor ora payu. Wes tenang aja ngraita, tenang. Matur suwun ya Gus ya. Oleh iki aku suweneng tenan. Nggih. Nek cethuk nyapa Bu kapan-kapan Bu? Nggih. Ya ji, loro, telu, papat, 5, 6, 700. Oh matur sembah nuwun nggih. Sami-sami. Ini Iki kembang bikin Mas Afif barang iki. Kembang Kali pandan, karpet. kembang menur, Gus Hitam semoga panjang umur ya. Amin. Mbak Batong nerokne kirun. Apa neh kuwi? Kembang pandan, kembang menur. Semoga Gus Hitam panjang umur. Heeh. Terus
Nggih ngoten tok. Oh ya wis. Ya Allah. Bu, jenengan kok saged dugi mriki pripun ceritane? Ngeten lho. Wau badhe mriwat. Mike dipepetne. Kalih Joko mboten oleh, gak oleh terus kula keng mriku bablas mriki mawon. Jam pinten? Niat. Jam 7 pun ngak-nguk gene wong balik neh jam 7 ya. Wah, jam 7 isuk. Pagi. 7 isuk? Nggih, kok gene. Lah terus linggo teng mriku kayak jam pinten? Niku wau to. Bu. Linggo teng mriku kayak jam pinten? Pun kula parep jam 2 niku. Mike mepet. Wau, kula tengeri to jam 12 iki weruh we bolak-balik koyo ngene. Heeh. Terus. Terus kula tengeri kertas gua. Kertas niku lho diguak. Nggih terus. Akeh abang aku ben gak diindih. Iki mau lagi melek Terus akhirnya linggo teng mriki kayak jam pinten? Nek niki wau nembe wong kok tengeri. Oh, besok menika nembe. Kinten-kinten jam 8:30. Songo dalu. Songo nggih dalu. Tapi nek dedek iki yo penting goblok. Wis aja tukaran, wis. Pun nggih Bu. Aja diseneni. Matur nuwun. Nggih. Ya Allah. Nggih ngeten iki lho Mbak Yai. Ket mulai sing cilik sampai sing sepuh ya wis antik ngeten iki ST. Wis muga-muga barokah mbayakan iki beres kabeh. Ya Allah, garangan. Sing omahe adoh ngendi? Yang rumahnya jauh coba. Yang rumahnya jauh dari sini. Ngendi? Sarangan. Kandangan. Tangerang. Dirabi wong kene. Asli berangkat dari Tangerang? Mosok. Ya wis Tangerang coba Tangerang dulu. Dan dipercayakan sini ada sing nggawa anake omahe ngendi? Ngendi? Turus. Wong Nganjuk ngendi tapi? Sik Le. Wong Grogol. Aduh nggih niku. Celak. Salam Bu ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Santi, Gus. Rumahnya? Saya di domisili di Tangerang. Domisili di Tangerang. Iya. Suaminya? Suami Kediri. Madiun. Loh kok bisa nyampe sini gimana ini ceritanya? Ini ceritanya mertua saya sedang sakit Rumahnya? di Madiun. Suami saya juga sudah meninggal, Gus. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyuwun dongane nggih, Gus. Terus orang tua panjenengan kandung sekarang gerah. Mertua. Mertua gerah, jenengan ngerawat. Dua-duanya. Enggak. Dua-duanya putra putri, Nggih. jaler setri. Nggih. Oh terus Nggih. nyambangi Nyambangi di Medion. mumpung libur. Leres, terus nyambangi di Medion. Terus kok bisa nyampe di sini? Ibu di Kediri. Jadi pengen minta doa buat mertua dua-duanya itu yang terbaik gitu loh Gus. Kan Amin. sudah sepuh. Nggih. Nggih. Semoga diberi oleh Allah yang terbaik. Amin. Nggih, Lahumul Gus. Fatihah. Nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus jenengan habis dari Ibu Kediri kemana? Ke Tangerang lagi? Enggak, nanti pulang ke Ibu. Ini saya dengan kakak ipar ke sini dari Balikpapan, Gus. Lah anak-anaknya di mana? Anak-anak di rumah. Anak-anak di rumah, Iya, di rumah Kediri. Di Tangerang. Oh, lah kok bisa hadir di sini diajak terpaksa oleh kakak ipar? Enggak, ada tetangga yang posting, wah kok pas terus saya. Tetangga Tangerang, apa tetangga sini? Kediri. Oh Gus. gitu. Lah itu kok punya apa itu? Spanduk foto saya itu. Saya jam 2 loh Gus ke sini. Duduk di situ jam 2. Nggih. Sholat di sini berarti. Nggih. Masya Allah, kaya ngono kuwi Tangerang. Niat sangat. Ini pertama kali ketemu saya. Nggih. Oh, sebelumnya enggak pernah apa mengikuti di mana ngono? Saya ngikutin Gus. Pokoknya kalau masak, nyuci wis Gus. Oh, nggih kanca. Nggih. Khodam masak aku. Siap. Cocok oleh ora masalah. Nggih. ID iki multifungsi ya ta.
Terus sing disenengi napa lho Bu ngoten niku? Paham ya nggih tapi oh iya wong kene ya, paham arep. Paham. Nggih, Gus. Kula Di Tangerang banyak yang kenal saya toh? Ada toh? banyak, Gus, banyak. Ditunggu Tangerang lho, Gus. Iya, jadwal sebek sampai 2020 aja ngomongin jadwal mumet tau. Nggih. Budrek nek nglakoni. Nggih ngertos kula ngertos. Kok Nggih. tahu? Nggih. Kok ngikuti tenan berarti. Sing disenengi napa Bu ngoten niku? Kula niku lah seneng kali Gus Dur nggih, Gus. Saya sejarah tuh suka saya. Heeh. Kok jenengannya mau wirip Oh, lho, Gus. mboten. Nggih. Paling aku niru-niru ya. Gini ketok sangar gini kayak Gus Dur ya ta. Kene melok-melok Gus Dur ya. Ta. Iya. Tapi biasanya enek non muslim di sini. Nggih, lah Ada non muslim. Coba nanti ada enggak non muslim? Non muslim mana? Kowe iki Islam aja ngacung murtad engko. Non muslim enggak ada ya? Oke enek. Ada? Mana non muslim? Itu benar non muslim. Ya kan, bener. Mana? Endi ora enek. Coba nanti kalau ada yang non muslim maju di mana? Ada Gus, ada. Biasanya sering teman-teman saya Cina banyak. Iya. Ah, apa itu? Ya udah gitu aja wis. Nggih. Semoga mertuanya sehat nggih. Nggih. Kalian nyuwun donga buat suami, Ya, Gus. nggih. Ya semoga dilapangkan kuburnya. Nggih, husnul nggih. khotimah. Jadi Nggih, lahul. suami saya tuh berangkat Nggih. setengah 7 pagi. Nggih. Jam 8 kurang seperempat malam ini loh Gus. Saya pulang naik ambulan. Ya Allah. Jantung Nggih. Gus. Wis. Putra-putra berarti saat ini paling kecil Ya alhamdulillah udah kerja 2. Yang kecil SMP kelas 1. nggih, mugi-mugi jangan terus sabar kuat nggih. Amin. Niki ada uang 1 juta. Alhamdulillah. Bukan uang ya Allah. saya nggak punya uang. Punya teman-teman itu tadi loh yang tak sebutkan di awal tadi. Matur nuwun lho Gus, ya Allah. Kayak sarung ya omeh aduh Mas, kayak karpet bingung nek nggowo. Gus donga kula ya Allah. Sarung gelem. Dijawab. Gus Nggih, Idam kurang- series niki. kurang, nggih. Saya kepengen sekali nih. Yo. Gus Idam. Alah nggih syarat Pancasila Bu. Bu sinten wau namine? Busati. Ayo mbok menawa apal tak pindah ning Thailand saiki. Yo, salam. Bismillahirrahmanirrahim. Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Ya. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Siap. 3. Persatuan Indonesia. Nggih. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan. Emang boleh. 4. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan 4 kebijaksanaan. perwakilan. 4 apa, Mang? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam Yo wis suwi ra sekolah. Wajar grogi lho, nek arepe wong akeh lho iki ewon lho iki. Oke, Gus. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Siap. Matur nuwun sangat, Gus. Mungkin jangan Sehat terus kuat. selalu nggih, Gus. Nggih. Mungkin jangan terus kuat, sabar. Nggih. Luar biasa. Wis, Kula wis matur gampang nuwun. ra kuat tak uruh ngene-ngene iki. Keranten dilala ibu kula, merosepah kula niku nggih pun nggih piyambak-piyambak. Matur nuwun ya Allah. Mulakno wis ngeten iki. Nggih mugi-mugi sehat panjang umur, putrane mulya kabeh, sukses kabeh jenengan. Amin, nggih ya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Aku jawab apa ngono. Iki bagianku, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu, the bagiane dhewe diatasi ya, Mas Awi. Nggih, bon. Nih itu yang bawa anak iki, Beh. Anak iki sampe dicengkeweng ngene. Nggo anak iki lho. Sik nggo anak iki lho nganjuk iki sik. Non muslim renek. Bandung Jawa Barat. Sik. Non muslim mana? Oh ini Nasrani. Loh kok panitia itu? Oh iya, nanti. Ndi neh non muslim liyane neh ndi? Non muslim coba agak maju, gelap di situ. Agak maju. Non muslim tenan pura iki. Maju lagi bisa enggak? Dekat proyektor depan. Ibu, salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Nama saya Yuli. Siap. Gus, niki kan yoga kula niki sakit penyakit otak. La haula wala quwata illa billah. Umur pinten niku? Niki sakit umur dari lahir sampai 5 tahun, Gus. 4 tahun. Sekarang 5 tahun. Dalam 5 tahun 5 tahun sekarang. Laki-laki. laki-laki. Tumor. Penyakit otak, Gus. Anu, mike dipepet nih, Mbak. Penyakit otak. Penyakit otak pripun? Niku. Kula nyuwun
nyuwun dungane jenengan Gus, yoga kula. Miki dicepeng cung. Kula nyuwun dungane jenengan. Amin. Kula saged enggal saged jalan. Amin. Saat ini pripun penanganane? Sakniki terapi terus dereng saged ngomong kalau Di mana terapinya? saya terapi dibantu sama Pemkot Kediri. Alhamdulillah. Terima kasih Pemkot Kediri. Tepuk tangan buat Pemkot Kediri. Luar biasa. Alhamdulillah, luar biasa. Saya berterima kasih sekali dengan Pak Wali sudah membantu pengobatan Alhamdulillah. anak saya kurang lebih selama setahun ini. Alhamdulillah. Saya juga Nggih. berobat ke Mugi-mugi Gambira. enggak sehat. Nggih. Enggak sehat. Yo bareng-bareng jenengan saged maos selawat tibul kulub. Saged Gus. Yo dipimpin jenengan. Wong sakmene mbane ndongakne putrane jenengan. Sakmene mbane kabeh iki. Yo. Nggih. Ayo dipimpin jenengan ibuke. Bismillahirrahmanirrahim. Niatono satu tujuan putrane jenengan gen sehat. Ayo kabeh nerokne selawat tibul kulub nggih putrane ibu niki gen diangkat penyakite. Ayo. Sallallahu. Loh. Allahumma sholli ya. Gus, kula sing Enggak apa-apa. Ayo. Allahumma Umma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa sifaya wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa ya Allah yang angkat sedaya penyakitipun putranipun ibu menika ya Allah yang paring kesehatan lahir batin ya Allah umur ingkang barokah ya Allah yang ngapunten kita sedaya ya Allah wa sallim. Mugi-mugi putrane jenengan paring asma sinten? Aditya Gus. Mugi-mugi sehat panjang umur dados lare ingkang minas sholihin ahli ilmi wa ahli khair cerdas limpat alim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Putrane pinten jenengan? Kula 3 Gus. 3. Garwane nyambut damel teng pundi? Teng warung Gus. Teng Waru, Nggih tumut. Surabaya. Mboten tumut sederek. Warung. Nggih. Jenengan teng griya ngopeni anak. Kula bagian masak. Oh, nggih, Nggih nggih. kalih niki ngopen sing ngrawat. Pun mantap. Niki Pak Satgas minta tolong 2 juta. Amin. Panjenengan. Terima kasih. Lontekne ya Mas Habib, sedekahane wong-wong biyene ben sugih neh malahan. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Apapun yang kamu sedekahkan akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Wes. Pun ngoten Bu. Coba yang Nasrani yang panitia tadi sini. Gus matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang waca ben bar salat ping 3 niku wau. Oh nggih. Nggih, mburine rada kleru kabeh jenengan. Nggih, Gus, Gak masalah matur iki. suwun. Ditotone. Nggih. Wah, iki. Ini Pak, non muslim ini. Mikir rada cepet ae. Ini dulu. Nyun sewu nggih Mbak Yai, ampun nggih Mbak Yai. Kersane semangat niki. Ngeten niki pengajian mboten jelas niki Mbak Yai. Aduh. Salam berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Idam. Nggih, selamat malam. Salam. Salam sejahtera ya. Heeh, ngono to ya nih. Akhirate apal. Nggih. Pak siapa? Bapak Sudarmanto saking Kelurahan Baluwerti. Bapak Sudarmanto, Kelurahan Baluwerti, Kota Kediri. Kota Kediri. Jenengan panitia. Nggih, Gus. Paling matur asma nuwun. sinten Pak kok arek Pak Sudarmanto. Dan apa jenenge agamanya napa? Nasrani. Oh Nasrani.
Oh, ini tadi tapi dengan ketulusan hati semangat bantu. Semangat. Dari kapan di sini? Mulai tadi pagi, kemarin sore sudah gladi bersih. Wah, luar biasa iki lho, pentingnya kerukunan iki lho. Ya Allah, alhamdulillah. Semoga sampai pemilu ini beres, kerukunan-kerukunan seperti ini tetap terjalin dengan baik. Nggih, beda pilihan monggo kersa, nggih to? Wis gak masalah, pokok jenengan tetap gayeng, tetap rukun ngoten lho. Ya Allah. Pelangi itu indah, Siap. berbeda warnanya. Oke. Tapi juga menyatu. Kalau pelangi warnanya merah atau hijau tok kan nggak indah. Oke, siap. Nggih. Jenengan sekali komentare sebagai orang Nasrani, kita mengadakan kegiatan seperti ini komentarnya gimana? Saya sebagai orang Nasrani menjunjung tinggi dengan keberadaan perbedaan-perbedaan kerukunan umat beragama yang Siap. ada di kota Kediri ini. Nggih pun, ngoten mawon. Ini luar biasa ini. Sering ikut pengajian. Kenapa Pak? Katanya Mas Afif kok sering ikut pengajian jenengan? Ya Gus. Apa yang disukai Pak dari pengajian? Yang saya sukai, saya ingin mencari ilmu di luar kepercayaan saya yang saya anut. Mungkin tidak ingin membeda-bedakan, cuma ngasuh kawruh mawon Gus. Siap. Ya nanti kalau nyaman, pengen login kabar-kabar. Amin. Lho amin lho, Dek, amin lho. Aku ora maksa lho ya. Aku ora maksa. Nek mbok menawa. Kula nderek Gus Habib. Nah, iki lho nderek Gus Habib lho, Pak. Ya wis sangoni 500.000. 1, 2, 3, 4, 5. Karo sarung. Sik, Pak. Sik, liyane iki sing kene iki lho. Ini mic-nya biar cepet, biar enggak kemalaman. Selak wengi kok. Matur sembah nuwun Gus. Sami-sami Pak Sudarmanto. Nika. Ini tadi di tengah-tengah jamaah ini. Ini kita mau kenalan dulu ini. Salam. Cek. Namanya siapa? Selamat malam. Namanya siapa? Bang. Nama saya Martin Aditama. Panggilannya Martin. Iya. Martin Jerik. Nek jerene ibu iki ngerti ora jenengan Martin Jerik? Koncone John Lennon. Mas Martin, rumahnya Iya. mana Mas Martin? NTT. Oh, NTT. Iya. Di sini kuliah? Kerja di marketing lapangan. Oh, marketing lapangan. Siap. Iya. Mas Martin, Iya. kok jenengan tadi dari tengah-tengah jamaah itu, kenapa kok bisa hadir di pengajian ini gimana ceritanya? Agamanya apa? Minta ngapunten. Kristen Protestan. Kristen Protestan. Kok Iya. bisa hadir di tengah-tengah kita gimana itu ceritanya? Ya udah lama banget aku ngefans sama Mas Ikdam. Iya. Oke. Mas Ikdam, Pak, Aide, bolong ngopi, konco kental. Emangnya teman saya Gus Apip aja. Gitu. Nggih. Kenapa Mas Martin kok ngefans kita itu? Sering banget saya lihat di YouTube bahkan di TikTok. Ngomong-ngomong ra jelas ngono. Mas Ikdam itu bisa menginspirasi dan mengayomi buat anak-anak muda gitu. Weh. Sirai gede. Terus akhirnya ini tadi jenengan duduk di situ Mas Martin mulai jam berapa? Dari jam 7. Jam 7. Iya. Wah gila. Kristen Protestan ngaji. Kamu yang muslim gimana? Ngenteni jam itu loh. Jadi yang ngrungokne sholawatane cacah nggih. Luar biasa. Gimana komentar panjenengan dengan acara malam hari ini? Komentarnya piye? Luar biasa banget. Seneng. Bisa di tengah-tengah itu perasaannya panjenengan gimana? Terharu banget. Dan Terharu. akhirnya bisa ketemu Mas Ikdam Ikdam. langsung. Siap. Kasih jalan bisa nggak nanti biar ketemu saya itu di mobil atau gimana? Jus, Nanti. Pengen deket kan? Pengen. Deket. Pengen. Apa saja yang menarik bagi jenengan itu loh? Pertama Mas Gus Ikdam masih muda banget dan saya sering nonton ceramahnya itu bagus banget pokoknya. Tertarik karo wong Iya. tok jian ya. Ya wis, sudah menikah jenengan? Belum. Waduh, bahaya ini. Ya segera menikah lah. Kapan main malam Selasa di rumah saya. Banyak di sana Hindu, Boleh. banyak Kristen, Katolik enek, Protestan enek, Islam KTP mleduk. Oh, oke.
Garangan-garangan kuwi. Malam Selasa, yang malam Selasa. Kalau malam Jumat saya Siap. simtuduror. Baju putih semua kalau malam Jumat. Mayoritas Islam kalau malam Jumat. Kalau malam Selasa niku rodok barbar. Malam Selasa sampean moro Mas Martin. Siap, siap. Martin Girik. Ini ada oleh-oleh dari teman-teman, bukan dari saya. 500.000. Ji, Siap, loro, makasih, telu, Mas. papat, limo. Loman-loman wong Islam iyan. Yo. Kuwi yo celuk-celuk ning sawah ya. Pengajian iki caca. Iki Pak Sigul. Untuk sarung, Mas, sarung mau ya, Mas Martin? Iya, mau. Dipakai apa nanti? Kenangan. Ya siapa tahu tahun depan Jumatan. Ah. Ya guyon. Nanti kasih jalan Pak Satgas, siapa tahu itu bisa ketemu saya itu bagus itu, nggak apa-apa. Sudah ya. Solawatan Jakarta, Mondok. Lah kok bisa nyampe sini kamu? Pada sepupu. Memang Pasambangan. Ayo siki Jakarta iki ono diluk gek wis Pak. Gek wis. Ya cepet-cepet aja Mas ya. Sudah malam ini. Semalam pol. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Namanya siapa Mas? Arjuna Rinaldi, Mas Arjuna, agama Muslim. Muslim, Pak. Terus gimana? Mau menyampaikan apa kamu? Ya banyak Ayo cepet, selak wengi. Banyak piye komrenges. terinspirasi dari Gus Ikdam, pengen duduk di situ dan bisa mempunyai fans yang banyak atau punya Oh, yo followers iki yang ganten banyak. ono saiki ra apa-apa. Kene rada kowesel kok. Apa saiki lingkup kene, Tang? Kenapa? Apa sekarang duduk di sini? Loh, kamu di Jakarta kok paham bahasa Jawa kamu? Apa? Punya sepupu. Iya. Iki mumet iki wong Indonesia iki. Bahasa Indonesia. Iya, kamu kok tahu saya dari mana kenalnya? Dari TikTok. Oh, gitu. Sopo sing ngupload tuh ya? Cacah kuwi. Oh nggih, yang kamu suka apa? Sapa jenengmu? Rinaldi. Ceramahnya. Terus wes mau disampaikan apa lagi? Ayo selamat malam. Ya biar ganteng lah kayak Gus Ikdam. Iya. Lah iki citakan kok kono kene ora ngerti kok. Heeh. Ya sing ngene dikei hadiah biar gak kemalaman. Ji loro, telu, papat. 400. Kurang lancar masalah ditakoni. 400 ya. Wes, ngono sik yo. Lare yatim ndi? Lah iki akeh Pak Sigul wis bene wis. Yo kowe ono iki ya. Terima kasih Gus Ikdam. Nggih, sama-sama Mas. Assalamualaikum warahmatullahi Jakarta. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Grogi dek kita di Jakarta wis.